Ya, halo. Apa kabar kanca-kancaku? Penggemar CR Mania, aja lali. Didelok lho ya. Iki adegane lho apik sama ndek ngingine neh. Pokoke jering kewer-kewer. Matur nuwun. Pokoke pengendali woro ki kudu digatekke. Ya ra dimanggake ya ora mungkin adi cekel. Derek Mayu Bagio dumateng temanten kekalih. Pak, derek Tepang Gladi Wanuh kula sak rombongan sedap malam. Nggih. Rombongan Banci Kabupaten Sragen. Nggih niku pun kondang kawentar niku. Jenengan nggih ngertos ta? Nggih. Lah iya. Lan menika tumbu-tumbu ember-ember ngenten niku mboten dibetok. Napa niku tek iso tumbu kok ember? Nggih, niki mantene Kakung mije saking pundi? Saking Laladan Tanggung Karang Malang, Masaran. Oh, Tanggung Karang Malang. Nggih. Ya dikenake loro-loro mumpung ketemu karo Campur Sari Marcela. Sing ngendang elak. Saka STMC. Ora STC, STMC. Rasah dawake turun. Nomor 1 Sukardi. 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 Nomor 2 Darmadi. Mati. Cek sepote sragenane Jaipong iso muni ora u. Nah. Sukardi niku yen dalu Sukarmi. Darmadi yen dalu Darsini. Yo. Muji. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padang dolanan. Rame-rame itu kesucian. Larang menau. Delok men nanggap banjir anak oleh mengiring delok kae kae bulane. Kene Sukardi ngacung. Nah, Darmadi ngacung. Iki mau tukang diesel kono keplecuk kok. Rong rabi Arun. Tukang TP ya. Berikutnya cah telu bareng. Telu bareng. Ya. Tarno. Yono. Jenenge mbok sik apik sih sithik oleh. Jenenge asli kuwi kok. Wah lah. Budi, yo. Lah yo cah telu kok kudu menjenge dawu-dawu. Iki loro niki marah. Gatok asale saka Bye.
nyeri dhewe. Tarang. Ya nang rong, kene rong. Gawa ning Ponorogo delok riok. Yuk. Kok kaya ngono ki. Apa Mas ki go apa ki? Tutuke. Akone gareng lho iki. Akone gareng lho iki. Ayo baleni kok ana rene. Yo. Lanjut. Sapora. Ya isane ya ngene iki kae. Lah kuwi mesti enek penyebabe. Lah wong sing ngendang kuwi lho Pak, maring lirik ae kok. Pawe. Pawe. Lirik bae iki ya. Nyak sing ngendang ngono kuwi kok lirik. Ha iya to. Mbok biasa wae. Biasa wae lho ya. Lah iya. Baleni. Baleni terus entek wektune. Ayo cara ngono. Darmadi. Mbah Kardi kono dhewe. Tarno. Kowe. Budi ngene. Nah, wis kene kena. Kowe kono, Nduk. Lah. Nah, jejer. Ayo. Maju sithik, gerak. Geser ngiwo, gerak. Iki nek meneng. Geser ini sini ngiwo. Palang sepur dilumpati. Ayo kumpul delok bani-bani. Ayo aja entuk lirik wae. Sing lirik corong gentina. Ngetan ngetan ngetan. Ngetan ngetan. Kiwa tengen. Kiwa tengen kiwa. Le corong iki mingkem ora le? Mingkem. Ibu-ibu mang persani nggih. Mingkem napa mang abu? Oh, mingkem nggih. Ngetan-ngetan. Kiwa. Sing keras lho. Kiwa. Ah, tengen. Kiwa tengen iki, Pak.
Darmadi. Kucing mau kiri ada banji kok kerah masa ini. Ayo balik gue nih. Ngetan-ngetan. Maju. Mundur. Maju mundur. Maju. Tahan. Ngetan bali ngulon. Apa sedian neka lakon ayo mas, ijeng miring. Ayo mas, ijeng miring. Awas, aku melaku nabu berlian. Bila jaringan mati-mati yan. Ayo mas, ijeng miring. Ayo mas, ijeng miring. Udang, ijeng miring. Ketake ngelirik sasa genti ketake. Sita-sita. Bakar di gentak, gentak gentung, gleng ngono ya. Ji, ro, lu. Yono. Ji, ro, lu. Gelungamu ki piye? Kene kriting kok kene halus. Kok ndase diklathok isa jebule. Lah potonganmu nek kaya tentara iki. Yo bro. Hormat bro. Teka bro. Datang bro. Patut ge nular isano. Tak lho. Hei. Ah dicoba daleke. Digondol. Wei, monggo ra yo. Wei yo, digo ra. Yo. Digo, digo, digo. Ben bae dan kabeh pawon iki. Manek kaya nyugile tong e malah. Mana rusak ngono kuwi. Yo. Parno siap dentak dentung. Budi. Darmati. Ngapa ngapa ngapa? Ngecengat labene mangap kaya ngono kae. Siap. Yo jiro lu. Lu tera keras kaya sengsik-sengsik mau piye? Kurang mantep baleni. Yo. Sing note iki gak muni iki. Sing note iki gak gerutu iki ngopo? Selamat. Anda mendapat musibah hari ini. Cek Joko rapopo. Iki nak nadane mau sepiro? Palang sepur dilumpati. Ayo podo mbak.
timun timun. Maju mundur maju mundur maju mundur maju mundur gong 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 maju jalan terus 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 maju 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 terus maju terus maju terus maju terus kanan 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 yo pesake anake wong ngombo lebokne sawah lho. Wambune ra karo-karuan iki sing akon sapa iki Mas iki. Wis aku iki piye? Sing akon sapa? Wis aku. Hei. Woi. Hei, sore kene. Iki genti ngono. Iki barang. Lah kok aku lho. Copot, dicopot. Gembel kaya ngono kuwi. Coba jelek kono. Lah wi kaos kaki lah sing mbok supel dhuwur kok mbok ngisor iki. Wambune nganti kaya ngene iki yo ngawur. Sing jorok iki mau sapa? Joroke sapa? Iki gundul kae. Sendi. Ayo dadar rene. Sapa? Yono kuwi. Yono. Kuwi yo nasar ae senengane. Mesake corong iki. Wis, Kijeng Miring rampung, jeglong neh engko malan. Ngene, Dok, iki mau babakan joget, saiki babakan tetembangan. Darmadi nyanyi, liyane jogeti sing becik. Yo. Lagune apa, Dok? Yo, lali janjine bersama Darmadi. Yo. Wis tengah kene, Dek. Wambune nganti kaya ngene. Sik, sik. Piye? Eh, Dok, karo. Kualik. Duh. Yo. Manggone sing cetha. Bersama apa mau nyu Marcela lagi perangkat nopo kuwi ora ya padha Marcela. Oh iya ding merek oli iki. Monggo
iki. Jogete ya lanang. Janjane Kang Mas nang ngendi? Agal-agalmu sajak nyopi. Sageng-agengipun kadang-kadang Marsela muga-muga tetep laris uuk ndang pinter wis sekolah SLB jurusan ngendang eneng SLB jurusan ngendang wae ya nduk bali bersama Marsela yo ini iku timbang dadi masalah karo corong ndang mlayu kono marai corong gawa sepatu enek nah kuwi ayo ndang mlayu ayo nah ngoten mawon Pak Protoko matur nuwun para tamu sindahan kakung wewah putri Sukabasuki